Purna rucat busana kanthi hangagem busananipun satataning putri-putrining kraton. Keparengipun ingkang hamengku gati saha panjenenganipun ibu pangadi busana. Daya-daya Sirat Mojari sang penganten putri kenya ayu Friska Indriani SKM kepareng mijil saking sasana panti pamondokan sasana panti Palerman. Wasing gati Sirat Mojari sang penganten putri angrumini lampah kepareng kalenggahaken wonten ing kursi rinengga anglenggahe kursi gading pawukir saha katingal pandhapi agung ingkang hamengku gati langkung-langkung wonten ing kori-korne wangunan. Kursi rinengga kawujudan kursi pajaka mulya utawi kursi gading pawukir. Dereng den lenggahi kenya ayu putri pambayun Bapa Sugito pun gendho ayu Friska Indriani SKM. Lamat-lamat katingal titaing jalma manungsa mangeja wantah putri pambayun saking panjenenganipun Bapa Sugito Sarimbit Ibu Solehah mandhap saking Sitinggil Binaturata kori-korne wangunan panti pamondokan. Us katingal ana anggondo arum kadya aruming Sekar Tripuspita Pancawarna ingkang katingal anggondo arum saha jinangkah samparanira penganten putri anggenya pinarak lenggah wonten ing kursi pajaka mulya. Tindak lumaksana kadya tindaknya penganten putri lengkeh-lengkeh kadya pindho singalupa. Sinten to ingkang kepareng hangrumini lampah menggaing mijil saking panti Palerman. Kawujudan dwi alit ingkang dereng yuswa sarwi kembar busana ya kembar pasuryanipun. Patah sakembaran putri ingkang hamengku gati ingkang samya pinarak minggah wonten Sitinggil Binaturata. Dumugi unggihan kang tinuju ingkang kepareng panjenenganipun Rama Sugito Sarimbit panjenenganipun Ibu Solehah putri wanedya ingkang sampun angancik dewasa ingkang kepareng titi wancing tabuh sedasa kirang langkungipun kawini sudha saha ngrasuk menggaing busana satataning putri-putrining kraton. Sumlara tejane mencorong cahyane yen Cinandra kadya kurang candra bebasanta luwih warna anagem cunduk mentul pinasang tata pinatut katingal rikma anjanges alis nanggal sepisan mripat kocak ambelalak damar kanginan sebungkul bawang irung bangir es semu sepet madu untu rintik-rintik miji timun pipi nyonduren sakcuwe jangganyo mangulan-ulan lamun toh amantesi putri penganten ingkang sampun jinatu krama kalian putra pambayun Ibu Siti Maryam panjalu ingkang kaparengan wasiat asma pun bagus Dodi Candra
katingal saking kori-kori wangunan gapuraning sasana payiwahan penganten kakung sampun katingal jumeneng wonten ing kori-kori wangunan kasiget ungling gongso AVR menggaing ungling gending kebukiro minangka hangadani panggihnya penganten kakung Mbah Putri Pandawaning Nun kebukiro kawula sumanggaken sagung para lenggah kepareng jumeneng sawetawis ingkang pinarak wonten kori-kori wangunan kawujudan bokor kencana dodot sida mukti lamun to cinandra kurang candra sesaji sekar cempaka mulya ingkang kepareng sampun sagelar sapapan minangka hangadani panggihnya penganten kakung Mbah Putri kandhek nak Mas Bagus Dodi Chandra senopati sakembaran ingkang kepareng kaparingan wasiat asma nak Mas Bagus Talang Pati pun Bagus Talang Yuda ingkang hangrakit kawujudan Kalpataru Dewandaru Jayandaru menggaing cengkir gading sekar mayang laksitaning adicara putri pambayun panjenenganipun Bapa Sugito Serimbit Ibu Solegah mandhap saking kori-korning wangunan anilaraken kursi pajaka mulya jinangkah tindak lumaksana lamun to tindakira Sri penganten kakung Mbah Putri kadherekaken patah sakembaran langkung-langkung pager bagus Putri Domas samiya paring barokah dipangestu jurung pangestu katur penganten lamun to cetha welo-welo Sirat Mojori sang penganten Sarimbit ingkang kepareng kandhek lumaksana kanthi mripat amblalak sebungkul bawang angrapal japa mantra kumlawe astanipun kenarya abebalangan gantal suruh ingkang tinmurosipun kepareng penganten kakung angasta gundang kasih angasta gundang tutur kawujudan suruh ingkang tinangsunan benang lawe lamun to beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane tangkeping asta Sirat Mojori sang penganten Sarimbit lumantar ibu pangadi busana ngancik adicara siram jamas dan wiji tirta perwitasari kawujudan toya wening ingkang kapendhet saking kendi pratala ugi kapendhet saking bokor kencana salinukar Kalpataru Dewandaru Jayandaru ing pangajap anggenipun penganten kakung Mbah Putri Ambika marga ageng marga ingkang tinuju ambika kori-korining wewangunan mugi anggenipun lumban wonten ing madyaning bebrayan tansah pikantuk barokah anugrahing Gusti ingkang hakarya jagat ing pangajap penganten kakung Mbah Putri saged dumugi kaken-kaken saged dumugi ninan
sarwi anjengku dodok sesebokan Serat Mojori sang penganten putri sumembah wonten ngarsanipun ingkang raka garwa kacepeng badanira lumantar astanipun pun bagus Dodi Candra sedaya Serat Mojori sang penganten kakung miwah penganten putri langgung-langgung pun bagus Dodi Candra lumaksana kinarya angget ruk bantala saha midhaan tiga padha pecah saknalika pratandha pecahing tiga manunggaling karya Serat Mojori sang penganten kakung miwah putri saknalika Den Wiji Tirta Perwitasari kawujudan Tirta Sekar ingkang kepareng angganda arum uskadya aruming Sekarti Puspita Pancawarna rikala Serat Mojori sang penganten putri kakung langgung-langgung pun bagus Dodi Candra hamidaan tiga saknalika pandhapi agung horek uskaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun pandhapi agung kori-kori ning wangunan katingal panjenenganipun para tamu kakung miwah putri samya kami tenggengen anggenipun hanyekseni panggih penganten kakung miwah putri kanthi adat Widi Widana Surakarta hadiningrat jumeneng saking palenggahanira sesebokan penganten putri lumantar jurung pangestu panjenenganipun Kanjeng Rama Ibu saha tangkeping asta Serat Mojori sang penganten putri ingkang kepareng lumaksana ani dri-dri jagating Nuswantara kaping 3 sagung para punden para rawuh purnaning gati putra-putri penganten Den Wiji Tirta Perwitasari ingkang pareng Rama Sugita Sarimbit Ibu Solehah wasing gati hanampi dodot Sida Mukti ingkang kepareng putra-putri penganten kalenggahaken tindak lumaksana jurung pangestu anglenggahe kursi rinengga tindakira Sri penganten kekalih kairing menggahing setunggalipun gending pahargyan ketawang Sri Narendra napa Ibu Pertiwi monggo sagung para tamu Bapak Ibu ingkang pinarak lenggah wonten ing pawiwahan ing swau jumeneng saged pinarak lenggah anggana raras menggawe jurung pangestu saged katur ingkang putra putri penganten dedep tidep prabawaning ratri purnanira Serat Mojori sang penganten putri Den Wiji Tirta Perwitasari kawujudan toya suci menggaing ibu pangadibusana hamartitisaken jengaripun penganten kakung miwah putri kapondhong kabopong kaendhit kaempit Rama Ibu manunggaling karya Serat Mojori sang penganten kakung miwah putri minggah wonten Stinggil Binaturata kadherekaken panjenenganipun para pager bagus para putri Domas langgung-langgung katingal saking pandhapi agung putri Domas ingkang cacahipun onten 50.000 sekawan doso langgung sekawan dasar cinondro saking pandhapi agung Serat Mojori sang penganten kakung miwah putri kadya kacandra ananging luya warna kajebeng badanira Serat Mojori sang penganten kakung miwah putri kalenggahaken wonten ing kori-korining wangunan Serat Mojori sang penganten putri anglenggahi kursi gading pawukir katingalan genya pinarak lenggah anggana raras pinarak lenggah jinajaran akakanten asta ing pangajak
Siratmaja sang pengantin putri anggadhahi semboyan boten badhe ginggang sakrikma lamun to Cinandra krang candra pengantin kakung ya bagus pasuryanira mikulai dedeg piadakira Siratmaja sang pengantin kakung ingkang anggadhahi watak sembada angagem kuluk kanigara sinumbing Mas Rindra Kencana rinunce kawujudan sekar melati ingkang hangganda arum sak kepel gedhene katingaling wau Siratmaja risang penganten sarimbit tindak lumaksana marak sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama marak sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu sekar melati sak kepel gedhene kopat kapit wis kadya petiting naga lamun to caket ira penganten kakung miwah putri marak sowan Kanjeng Rama Ibu ingkang pareng pinarak lenggah sesebokan kanthi tangkeping asta sumembah wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Ibu kanthi hangrapal japa mantra umbul donga saknalika Rama Ibu jelek sinendal mayang penggalihipun kepareng koriden bika ingkang marak sowan putra putri kekalih ingkang kepareng anilaraken remaja putra nilaraken remaja putri angrakit menggaing sekar cempaka mulya alelumban wonten ing madyaning gesang bebrayan agung katingal kanthi tawang-tawang tangis tumetes ing waspa Rama Ibu den sembur japa mantra tinampi asta kekalih ingkang putra penganten kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan lamun to Siratmaja sang penganten kakung miwah putri ingkang sambil anggadhahi semboyan Nak Mas Bagus Dodi Chandra ingkang pareng angayomi anentremi angayemi ingkang raka garwa palilaing Gusti ingkang hakarya jagat mugi lumampah ambika marga ageng marga ingkang tinuju penganten kakung miwah putri tinebena saking gura godha lan rencana cinaket menawa rezekinipun banyu milius kadya ilining banyu lamun to paliling Gusti ingkang hakarya jagat jurungi dipangestu panjenenganipun para tamu kakung miwah putri mugi putra putri penganten enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung miwah putri mugi dados putra putri wayah ingkang saleh putra putri ingkang salehah langkung-langkung wonten ing padusunan wanarum ingkang den pandhegani panjenenganipun ibu kepala desa wanarum tansah katingal gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem kartara harja dela tebih saking sengkala tebih saking bayaning marga lamun to putra putri penganten marak sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu Siti Maryam sami ugi nyuwun tambah berkahing pangestu anggenya hangrakit sekar cempaka mulya pramila boten mokal wonten ing sasana Pandhapi Agung jejel riyel saben-saben ing pamidhangetan para putra putri wayah bebasan dodok kemroyok ngadeg kemriyek Horeking Pandhapi Agung wis kadya ngampiang kaya wong jala iwak getak kaya wong gusah manuk Rama Ibu mboten kuwawa matur anggenipun atur barokah dipangestu tinampi ingkang putra kekalih raos mongkok bombong manahipun Kanjeng Rama Ibu kadya kajugrugan Wukir Sari
kablebegan segara madu. Sinten to ingkang kepareng angrakit menggawe ngadicara panggih Srat Mojari sang penganten. Dan inggih setunggalipun tatarias ingkang kondang kaloko Galeri Atika ingkang den pandegani Ibu Atika. Titah jalma manungsa mangke jawantah. Bebasan kita sami langkung-langkung Srat Mojari sang penganten putri kakung. Nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat tinulis nganggo banyune segara ngantos asatoyanipun. Kita sami boten kuwawa sedaya sampun ginaris wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat jodoh pati rejeki sampun ginaris. Lamun to purna paripurna Srat Mojari sang penganten kakung Mbah Putri Anggenya marak sowan nyuwun tambah berkahing pangestu Rama Ibu kundur lumaksana tindak repepeh lengkeh kadya pindho sing lupa lambehanira penganten kakung Mbah Putri amblarak sempal pinarak lenggah anggana raras jroning galih hangantu-antu menggaing reroncaning adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Mus ndungkap menggaing titi wanci rerencening adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Ibu Pangadibusana angaturaken kawujudan sesaji tumplak punjen tampa kaya ingkang isinipun katingal wontening sasana Pandhapi Agung Arta Receh uwas kuning kacang kawak dene kawak minangka setunggalipun sarana anggenipun putra putri penganten angayahi jejibahan luhur. Mbok tutupi Mas. Nek tutupi Mbak Yanti ngamuk. Ya wis ngono Mas, tutupi wae masuk. Sagung murlenggah lumantar ungling gending ketawang Sri Narendra. Putra putri penganten angayahi darmaning wajib. Tumplak tunjen tampa kaya minangka sarana menggaing adicara pawiwahan katingal paripurna saha anglajengaken menggaing adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina dahar sesarangan penganten kakung Mbah Putri ingkang putra penganten andedulang garwanipun kosok wangsulipun penganten putri andedulang ingkang raka garwa kangmasipun adicara dulang dinulang ugi paripurna kepareng anglajengaken menggaing adicara unjuk tirta suci purnaning adicara unjuk tirta perwitasari toya suci
menggaing pamungkasing adicara bedah saha sempaling ingkung ingkang rinacik saking panjenipun ingkang hamengku gati lumantar panjenipun kadang desa. Sirat mojori sang penganten kakung putri ingkang keparengang rapal japa mantra ingkung kasempal kapunggal dados kalih menggaing pamungkasing adicara pahargyan panggih penganten putri. Jasad pribadi nyuwun agung samudra pangsapa ingkang kepareng kumawantun nyiget panjenipun para rawuh ingkang nembe wawan rembak wawan pangandikan ingkang kepareng kawula nampi atur Ibu Pangadibusana saha purnanipun adicara panggih paripurna. Ladu anggen kawula matur nyuwun pangapunten monggo kita sarengan asesanti jaya awijaya wijayanti rahayu kang samya pinanggih. Oh, nggih. Langkahan. Nuwun sewu. Dereng paripurna menggaing adicara panggih ingkang kepareng Mas Siro sing ngelangkai Mbak Nganten apa Mas Nganten? Mas Nganten. Kula kinten nek sing ngelangkai niku Mbak Nganten. Menggaing adicara langkahan ingkang kepareng nak Mas Bagus Dodi Chandra angrumini lampah saha nilaraken remaja putra ingkang kepareng kangmasipun Mas Dodi Chandra so sinarengan anglenggahi kursi rinenggo pun putra putri penganten kekalih tansah nyuwun agunging samudra pangaksama dumateng kadang sepuhipun saha kepareng anatas benang lawe mugia ingkang putra putri penganten nyuwun tambah berkahing pangestu kadang sepuh mugia kadang sepuh saha putra pambayun saking panjenipun Bapa Siti Maryam enggal-enggal pikantuk jodoh enggal-enggal pikantuk garwa saged sesarengan dumateng ingkang rayi anggenya hangai jejibahan luhur tinatas menggaing benang lawe so pikantuk barokah anugrahing Gusti ingkang Maha Agung kepareng putra putri penganten angaturaken menggaing sesaji minangka talining asmara katur panjenenganipun kangmasipun ingkang kepareng saged pinarak jinajaran akekanten asta wonten ing kori-korining wewangunan sagung para lenggah mekaten menggaing adicara langkahan paripurna ingkang kepareng kawula lengser saking pandhapi agung nyuwun pangapunten bilanggen kawula matur kladuk kirang nuju prana. Mugia penganten saged dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali ke sarana hiburan. Ya, kita lanjut dalam satu momen kebersamaan AVR. Pak Gito itu sedih banget. Sedih Pak Gito
karena putri tercinta ya. Beliau sudah mengakhiri masa sendirinya dan nanti akan diboyong ke kediaman mempelai laki-laki. Kebetulan tempat tinggalnya mempelai laki-laki sangat jauh sekali. Beliau nanti akan diboyong ke daerah Banjarmasin. Ya Mas, Banjarmasin Mas Anten. Oh Samarinda. Waduh toh. Oh ini sebelah sini. Bayuh inggunge sakare ngawe-awe madhep rene. Kono sik wae. Kaya biasane kaya ora roh wae. Oke, canda tawa tetap momen kebersamaan AVR. Satu nomor tembang ada di ajang tari Hermanto AVR hadir sebelum nanti permintaan dari keluarga besar HPH. APH apa HPH? APH. PKB. Jika hadapan saya dari keluarga besar yang mau bergabung, saya tunggu atensi panjenengan semua untuk memeriahkan panggungnya AVR di hadapan tuan rumah. Kita simak tari Hermanto untuk panjenengan semua.